jantung ayo maju Dodang paman apa wartaning dadalan ning dalanake wong mati mati keneng apa mati dikane ngaya sudo caca mrateng kikir sopanyo ilang raganyo terus kan linteng yojo menungso ora tatanan ora pangling Setyaki sing aglam bergagah mentang-mentang kaya gendhewa ana apa kowe tumuju ning alas Tribasara kene Setyaki ora pangling Kartomarma tasawang suwaduan polahe Kurawa ya polahmu ngibarat kaya Durjana karahinan piye ora sandadak to basake alus Durjana karahinan maling konangan ngono wae polahmu kaya maling konangan tak sawang Kurawa padha pacak baris arep nyang endi lho kowe kok takon ngono Setyaki kudune aku sing takon karo kowe kowe pacak baris Wadyabala negara Ndrawati arep nyang endi kowe nderekke anakku ya putra Ndrawati Angger Samba Wisnu Brateng Paranggaruda bakal mapak sartane gayuh kanugrahan sing bakal tumedhak ya kuwi Wahyu Cakraning Ngrat mula kang saka kuwi Kurawa tak jaluk supaya mikir tinimbang mengumung dadi pasulayan mergo dalan iki bakal kanggo liwat putra negara Ndrawati Angger Samba Wisnu Brata nggone bakal mapak Wahyu Cakraning Ngrat caca mentaplir krentat duka yayasinipi netra kocak ngondarandir yen sinapun mring sagedheng biang satelek kowe warat Setyaki murang tata yen kowe isih kena tak kandhani kowe isih kepengin penak nggonmu nyawang glaring jagat seming rembulan tak jaluk Wadyabala negara Ndrawati segelar papan Bali aja mapan ning kene
Wewenangmu apa nundung minggat karo Siyaki Sakonco? Wah, kowe tak critani kowe. Anane Kurawa padha pacak baris ning kene iki mergo nderekke putra Ngastina. Ya anakku si Lesmana Mandrakumara ingkang uga bakal mapak wujuding Wahyu Cakraning Rat. Kartomarma, piye? Yen kowe gelem manut karo Setyaki, api-api anaten, piye? Kowe ngecak api-api anaten? Aku weruh kowe arep omong, aku weruh kowe arep kandha. Yen to sing jeneng Wahyu kuwi mengko mung gumantung ngendi sing arep dipanjingi, ngendi sing arep dipencoki. Aku weruh mergo wong laku ta apa brata laku prihatin kuwi mesti wae kasile mengko mung gumantung karo kersaning Gusti. Pancen iya. Nanging tinimbangane mengko Kurawa wong remuk rempu dadi rempon mergo mungsuh Wadyabala Ndarawati. Aja takon dosa, aja ngluputke karo Anggir Samba Wisnu Brata. Wah, keparat iblis lanat setan ora tatanan Gusti Aki. Tak kandhani ngayal malah sajak nyepelekke karo Kurawa. Kurawa iki semene mbane iki wis padha mangan kabeh. Senajan to Kurawa iki budalane apik ning nek perang ora tau menang. Ayo apa-apamu sing dadi nyatane wae. Nyiparate kowe ketemu Setyaki, Kurawa ketemu Wadyabala Ndarawati, nyiparate kaya sulung mlebu geni, parat iblis. Ora sakekan cocot, ora sakekan cangkem. Sing dadi nyatane Kartomarma apa Setyaki sing tekaning mati. Ayo maju jangka, ora bakal tinggal loncat Kartomarma. Dung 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 dung. Dian lo ha hut ho ha hut hut barat ayah jamikat hot ayah mati ayah hot as cangyak tanganmu ngene yo. Iya gagah. Sabdato. Oh, jar sanjang sirahmu. Aduh. Oh, hat. Oh, ya hot.
ayo hut ayah hut mati ya aduh aduh hut mati ya ayo golek kisah ayo hut ayah hut ayah ayah hut aduh mati aku ayah hut ayah mati jomingan kepruk godhok pecah dasmu ayo ganti pedang awas lu ndi mau nabuh seng barang Setyaki ngawut-awut barisan Kurawa. Ayo. Kartodendra apa apamu? Kowe arep ora nrimake apa kelakon tunjung agerat nyawamu mati. Ngantemo sakayang uyut ngasi iso gawe babak kulit Setyaki. Putung balunge Sina Mulang Jaya. Sembah dalam amu selawe taun. Lho piye to iki? Hot. Wah.
Mati aku. Ada. Ada. Sambato. Ada. Oh. Oh. Ah. Ora sah meri-meri warat. Pancen kowe digdaya malsa. Wah. Oh, oh, oh. Oh, ya, oh, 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 oh. Lo di mau aduh mati aku oh woi wah aku isih kuat maju warat.
Tutut sini mering lantaran kausan yate sing leno prateng kendangnya palaran welang tatu nebak dada son pecut mos teka parat Kurawa bubar mawut Kakang Dursasana nganti ambruk kaya ngono mung mungsuh munyuk putih mongko umure wis tuwa kok ora mudar-mudar ladalah yo wong-wong Astina lan wong-wong Ndarawati iki Kurawa sing aran metu Dur prakempo aku yo jogetane sedo kelingan ora iki oh atungkul nyuluh kicot yo Hop. Ayo sampakna. Hei. Kurawa Lenang. Kurawa Wedok. Oh. Ana sing mikir mati barang. Ayo. Oh. Bungkek. Oh, jebleske. Oh, candiak sira. Oh, ayo tukang. Oh. Mbok ditulungi. Oh, cotos, tos, geret, cotos, jebleske.
Canda banting ting ala tak canda ala tak banting canda banting jotos ayo sambato nek kecekel dur prakempo mudhar waduh tak ketaning baune iblis lanat walah keparat lah kok tadi kae peranganing Kurawa sing arang metu ora pangling kae dur prakempo ngoprabrik barisaning wong negara Ndrawati nganti adikku Setyaki Garbaruci kaya ngono kanane monggo kae Senopati Ndrawati dur prakempo kowe iso ngalahke adik-adikku tangen lamun iso ngalahke Nata Mandura Prabu Baladewa Baladewa maju Baladewa ndasmu kuwi lho karo Ratu Nranyak Baladewa jenengmu sapa lho nek ora Baladewa ana jenengmu Baladewa kowe tandang Baladewa kowe ora trima karepmu piye kowe tandang Baladewa teko ora trima karepmu piye kowe nyepelekke karo Nata Mandura Prabu Baladewa ket mau wis tak elinge kawit esuk mau aku karo Setyaki sak rombongan tekan kene Kurawa wis tak elinge supaya aja mampir ngalas Tribasara kene mergo anakku lanang Samba ing marang Garuda arep mapak wujuting wahyu cakraning ora berzuli bakune Kurawa unggul Kurawa menang iso ngundurke wong-wong Ndrawati cangkemmu iso-isone om Aduh. Ayo. Nyedak. Ndak kene ndak. Waduh, mati aku. Iki jenggotmu iki nek kowe rung tau rasane dibedol jenggotmu yo. Ya. Piye carane joget iki piye to carane? Setyaki kok iso apik apa ngene?
yo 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 lo lo Haji Goli waduh duh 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 yo ngale yo aduh mak yo alah aduh kula wagi ket mau tak rungokke kok le perang menting gedabik ana le putung gapite ana le suwek cangkeme tak delok kok kene kok urung ana tandange wong-wong mundur lah ki dendi ta ki lah kae Kartomarma pejah kula man kalah iya mungsuhmu sapa jebul dinipun Wadyabala Ndarawati mapan wonten ing wana Kamyaka mriki lah ya nek ngono bangsane Setyaki nggih man terus apa meneh Udawa terus Anoman man wah parat Setyaki ngantem kula teng sirah mateng cumleng man cekot kumat rasane wis mboten karu-karuan monggo kula niki yo rumangsa kula wis mboten ditanggungan napa-napa Setyaki karepe ngejak kula supayane apik-apikan aden ning krana kula niki wataking satriya man kula niki ngrungkepi marang anak kula Ngastina pun Angger Lesmana Mandra Kumara pramila kula kedah perang wayang ora ana perangi ora wangun iya terus Setyaki genti kula antem mboten dirasake lah malah kula sautke godo kali Setyaki disaut kula genti nyautke pedang terus Setyaki nggih nyaut godone wesi kuning niku man pedang kula diuncalke godo keproke sirah kula mak peng wah terus kula kelingan utangan sing pun-pun man ya iki senenganmu kene mula nek ndek utang nek arep perang utange disaur sike jane nggih ming 2000 man ning le teko niku esuk awan sore lah utangmu ning mindring lho ya layakna kaya ngono waduh pejah kula man iki Kartodendha iya man
Sertayu nendi kirangan dipadosi mboten ketemu. Didol paling. Kowe mungsuhmu sapa kowe? Mungsuh kula Anoman. Wah edan. Mungsuh Anoman kula mboten kajen. Diwolak-walik mriko, diwolak-walik mriki. Entek-entekane dimut sirah kula. Wah. Kedah wisuh wedi wing 7. Ajikul. Ora wingi ngapa ta? Perang liyane do. Teng sembayang kowe gak teka miso-miso mangka padi ngraimu. Nggih, Pak. Kula niku lekane capeng. Heeh. Ya ben ketok wangun wong kula niki catriya pengelan pati. Heeh. Lah capeng kok kalel kula kedudut. Terus lah nggih mblindis kalang bal cukul. Ora sida perang, mboten sida man. Kula malah kali cecake diucuk-ucuk lemah. Lah niki. Lah rumangsaku Kurawa kok ora ana ajine mungsuh wong Ndrawati. Kencane paman cengune mlipun nyimpang marga wae, golek dalan liya. Aja ngasih ngrusui perkarane wong Ndrawati. Nek pancen mengko wong Ndrawati dadi klilip, Kurawa kudu temandang arep dhewe le. Nggih man wis tak kendhang. Katriku mulung mangrema ing wadya Karada Kura Kurta Kura rek kagere Koko Prabu kula nyadhong dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu sinuwun kula nyadhong dawuh timbalan paduka sinuwun Mandura sinuwun Setyaki wonten dawuh Kakang Udawa wonten timbalan tak sawang wis padha minggat para reptu ning alas Tribasara kene ndak kira kae Kurawa padha nyimpang marga sarta nekuk penjalin nggih kepareng paduka Koko Prabu kados pundi kepareng paduka sinuwun kadewaran malah wektu dina iki anakku lanang Samba ya Wisnu Brata ing marang Garuda
wis keparang wis samapta ing gati saweg ing diri. Samriku anggere sombo mapan wonten ing pundi? Kae sawangen. Ana sak ngisoring wit gedhe kae. Sombo wis bakal miwiti nggone laku Tapabrata. Lajeng keparang paduka kinaryong ngrondani kawontenanipun anggere sombo kados pundi. Setyaki babar pisan lan Kakang Udawa ndak jalu. Aja mbok kendhoni nggonmu tansah ngrondani kanan sakiwa tengening alas Kamyaka. Yen alas Tribasara kene. Aja ngasi ana dom sumur wing tirta ing mrajal saka selasaning garu. Ing ngeduka bakal njugarake sartane nyabarake gawene anakku lanang Sombo. Iya. Mergo ngene Setyaki. Yen to iki mengko ngasi kelakon anakku lanang Sombo, kelakon nggone mapang wujuding Wahyu Cakraning Rat. Sombo kelakon kedunungan Wahyu Cakraning Rat bakal wirang bebarang. Asmane Yayi Prabu Ndorowati. Mergo dheweke wis isin sartane dheweke wis ora ngeparengake lan ora mengestoni anake Sombo. Iya. Nanging kula kinten ugi mboten badhe kelampahan. Ah, cangkeme iki sing apik. Aku ngene iki nyengkuyung anakku Sombo tenan kowe malah ngregoni malah ngedondoni. Iya. Sing baku wong urip kuwi optimis iki Setyaki. Iya. Sing penting usahane utawa pambudidayane. Perkara kasile kuwi mung Gusti sing mangerteni. Iya. Lajeng bareng paduka, ayo padha budal kene ngrondani kanan wana Tribasara. Rekaten kuyun pamit matal pasilan kula nyuwun pamit sinuwun Setyaki karo Kakang Udawa. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bakune jahe lulah, wong jahil dadi satru ning ngalah. Mo paribasane